Mula menungso urip kudu rumeksa lan mengetri marang bumine. Awit urip ana bumi sing dipangan wulutu ning bumi lan sesuk yen mati aragane uga dipendhem ana sakjroning bumi. Bumi utawa kekayon. Kekayon kang urip ana bumi minangka tapa swarga. Awit bumi iki najana barang mati minangka swarga, barang kang jujur lan barang kang prasaja. Nadyan nandur lombok, nandur kelem dijejerake rasane beda-beda. Pedese ora kliru karo legine ora bakal kliru karo kecute ora bakal kliru karo paite. Minangka pratandha wong urip kudu eling sapa gawe nganggo, sapa nandur bakal nuduh. Yen nandure apik